Kowe iki apa bar menek klopo kok jaremu mawur iki? Anu Pak De, rada luset menika lek numbasne Pak Seminggu. Lagu lawas iki malam minggu. Ayo pergi. Ora. Terus Wayangan kidalang bayu. Ketan Bali Alhamdulillah. Piye? Kowe iki apa bar menek klopo kok jaremu mawur iki? Anu Pak De, rada luset menika lek numbasne Pak Junet menika kan jarik tulis dadine rada luset ngoten. Ya ngono kuwi lho resikone sinjane nganggone jarik tap-tapan ngono kuwi. Nyek jenenge iki. Kayak tulis pisan bingung. Lah nggih makane terus piye Tak iki? kene. Alah, wis ora usah golek kesempatan. Sampeyan ki modus asline. Sorry ya, saya tidak pernah menggoda wanita selain istri saya. Wah, Karena saya ingin menjadi seorang pria yang sangat berharga. Karena yang memiliki saya hanya satu orang wanita, istri saya. weh, hebat tenan. Patut ditonyo. Anu dicontoh kok ditonyo. Patut dicontoh. Wah iya. Mas Gareng iki pancen digo percontohan. Nggih. Pak Dinedi sebenarnya dalangnya ampun tidak. Ngopo to? Omongane ra enak contoh ditonyo. Mas Gareng niki ugi salam hormat untuk Bapak Maijen Susilo, Panglima Divisi 2 Kostrat. Iya, Pak. Beliau ini nek nyang wayang gitu, utamane wisanggeni wah luar biasa. Main dik, Nggih, saestu. banyak main dik utawa penggemar berat pagelaran wayang kulit khususnya sing metu wisanggeni. Mangke ora ketan sakjeroning disuwun berkahi Dono Suwanten. Mangke anu tersane duet karo anu adikku Niken. Nggih. Iki tak mulai skop jenengmu sapa Dok? Prigel apa? Prigel Pak De. Ayo prigel sapa panjange sapa? Prigel Pak Ayu Anjarwening. Prigel kuwi cah Dok. Kediri kula. Oh, ke awak. Lho. Kawak piye ta? Kamu lah ke awak toh. Kawak piye Mas? Kediri. Kediri. Ayo, Bu. Kediri niku kutha Kok Kediri. senengane bukan ganti jeneng. Oh, dipasake. Yo lah, ngono wis nesu. Mila ngeten Mas Gareng, Pak Jun menika ingin memberi perhatian kepada seniwati Jawa Timur. Betul. Gitu, mula Mbak Prigel, Mbak Wino, Mbak Niken, Nduk Lintang, kabeh putra terbaik Jawa Timur sing wektu dina iki wis penginternasional ora mung nasional. Betul. Ora hebat. Nggih, aturaken matur sembah nuwun kagem Bobot Junet Nggih. lan ugi Ibu Ririn ya Pak De Betul. yang sudah memberi occasion, sudah memberi kesempatan untuk pekerja seni kayak awake dhewe iki Betul. berekspresi. Betul. Alhamdulillah. Tidak hanya memberi kesempatan berekspresi, tapi juga belakang baik terus terang juga memberi rezeki pada seniman dan seniwati. Amin. Niki jenenge ora mung nguri-uri, ning nguripi karo ngurip-urip. Betul. Nggih ta? Mas Gareng. Mbak Prigel anu kersane anu nggih jumeneng sik. Niki kula nyuwun Ibu Suning diarep Dono Suwanten. Menika saking Pak Junedi. Oh, ngaten. Nggih. Ibu Suning menika Ibu Suning. adik dari Pak Junet Om Bayu. Oh, ngaten Ya. nggih. Monggo Bu Suning menika dipun rencani Mbak Prigel kali Mas Gareng. Monggo pingarak wonten pepanggungan Bu Suning. Monggo Bu Suning. Yo, putaramke, Cok. Putaramke, Cok. Ayo.
cinta. Niki Bu Suning sampun anu nyuwun sewu kepengin anu dinake Bu Suning dalemipun pundi Bu Mas, kok sama ini kan Mas? niki bapak ya monggo Bu Atur kene Mas Gareng. asli Wonosala Gedung Wonosala nyuwun sewu kapernah menapa kalian Pak Jun Putranipun Mas Dalem nika. nak dulur alhamdulillah ngasta menapa Bu tanu wah sami kula nggih pensiunan Pensiunan apa? Lek Ibu Suning ini kan pensiunan dosen. Lek sampeyan pensiunan apa? ya aku Kira-kira? dosa apa wae gelem Gus Gembel kuwi lah. Oh ya, Bu badhe nyekar menapa Bu Suning Napa jenenge karo Mas Gareng? Ora nembang kali Mas Gareng. kowe seneng to tak tinggal anu ngebayu yang sewu. Bapak Junet menika kan juragan transportasi bisnis gitu. Alat berat ya Pak De. alat berat wis apa wae Apa wae? apa wae beliau lakukan Awake dhewe kok lek mantuk siji-siji souvenir ya alat berat traktor. Ngono. Lah winginane niku kula tanggapan diserah mriki niku teng juragan buah Om Bayu. Nggih. Niku souvenir ya buah. Oh, dadi manut karo sing nimbali. Sesuk sampean jare arepe ning gone juragan kijing. Cido ora wi. anu Impone ngono impone. anu kijinge khusus go wong wedok gune dhewe Mas Gareng kok nesu apa? Kok nesu apa? Dagelan ora oleh nesu. ora ana suryane buah kan transportasi kok ijek Lah kok wedi ngapa? Wedi karo kijing iki ngapa? ora wedi keri Lho, ora ya rasa wedi kijing tekan omah digawe kursi. Lho, ora. iki ora masuk akal Ora masuk akal. Lah nyatane wong sing omahe pinggir kuburange iso dienggo memean, iso nggo kursi kijinge kuwi. oh kreatif ya Lah iya. nggih Bu Suning badhe nembang menapa, Bu? Kalian Napa? badhe gelem monggo. Nggih, napa Bu? Biasanya Bu Suri niku tembange slendro Pak De. oh kok napa Napa? sapa lagu sing derek digawe monggo Nggih, biasanya duduk asmara niku lho. Gubuk kok gluduk. sing ayu-ayu ora terus Ora ngono tuh ya ngono. kupo kok gunduk Bener ki apa bune? Kuwi lho, ning kene lho. Ajeng nyanyi napa terserah pun kupuk aswaje Asmara. Iya, gubuk asmara. Iki mami bami mboten mbayu. Gowo kok bau. ora paten roto sempet ditahi Ya wis. Yo, wis wis ana bilang ayo. Ya. Dibawani, monggo. Sing dewa, Yo. Mbok Prigel. Ya. Ya kok ngene nang dene Bu. Ya, iya, Dek. Ya. Malam Minggu. lagu lawas ki malam minggu ayo pergi Ora. Terus Wayangan ki dalang bayu. wis sampe sampe sesek nang debok kuwi umur masamu bantengan kok nyokot di debok. Anu, ayo.
kadung salam badan kadung salam ini kita kadung salam banget gitu Ya, dun salam. mengetiri yoyo titri bagya mulya tinapena ing Allahumma Amin. mugi-mugi kang sampun rawuh dalu menika tansah pinaringan kesehatan, Amin. lancar rezeki dan panjang umur ya Pak De. Amin. Amin. Dia menika tembangipun gubuk khas nomor. Monggo Bu Suning, Bu Ancel nggih Bu. Monggo. Yuat luwiwat. Nah, iya. Lagu yuat nih. Vokalnya tambahin Mas Pedret. Ngarangin Mas Nanda. Thank you.
Yo. Monggo. Terima kasih. Wah, luar biasa. Matur nuwun Ibu. Oke, sehat selalu nggih, Bu. Sehat terus, sehat terus. Nggih, monggo. Ibu, Matur nuwun, matur nuwun. bojone ki ora ben. Lah apa ta? Karo prigat dipita-dipiti karo aku ora dipita. Ngalah. Kowe arep ngopo? Sama ini pantasnya di dunia ini. Kalau dipacipin kok bagus mas sampean sih. Takon. Kowe rong tau dinikah karo wong tuwa ya. Urung. Kok siap minta. Tahu saya mampu sampean. Apa saya mampu? Ora. Matur nuwun, makasih Mbak Prigat. Matur nuwun Bayu. Ya, nggih. Amin. Maturun ya, Nduk. Iki aku lanjut dulu ngaji wedok. Nduk Niken. Ayo kene yuk, Nduk Niken Salibi. Ora. Kene